Lirik napa, Mas? Aku pengen merenah nih kowe kira-kira ki apa mau mlebu no lunyu apa ora, Dek? Lah mbok yo nggih monggo dipernahne. Maksudnya merenah niki kowe iki tak kon tindak Oh, rono aku lho. rono. Mail. Iki piye iki carane? Wis ora apa-apa di situ dulu, di situ dulu. Di sini. Nek kono, nek kono. Heeh. Tak simpen ana Hei. dompetku ganti teling selirengku tak simpen ana atiku liya waktu bakal ketemu dewasa. Disidakne rono, Mas. As kono wae, Nduk. Kene wae yo, Jo. Mas. Tak simpen ana